Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi kabaripun? Mugi-mugi panjenengan sedaya dipun paringi bagas warasan. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Anang Ari Wicaksana Nugroho wonten ing piwulangan basa Jawi. Nggih, wonten ing kalodhahan menika kula badhe ngandharaken bab unggah-ungguh basa. Ananging saderengipun monggo sami ndedonga miturut kapitadosan piyambak-piyambak ndedonga sumangga. Cekap matur nuwun, mugi-mugi piwulangan wonten ing kalodhahan menika saged kalampahan kanthi lancar. Sumangga dipun priksani. Nggih, lajeng kemawon kita awiti piwulangan wonten ing kalodhahan menika. Inggih menika basa Jawa kelas 7 kadhenipun 4.1 menyusun teks lisan sesuai unggah-ungguh Jawa untuk berbagai keperluan sederhana. Nggih, salajengipun ancasipun piwulangan inggih menika sasampunipun piwulangan menika lumantar unggah-ungguh salebeting kulawarga, para siswa saged nyusun teks lisan lan nggadhahi perilaku ingkang santun minangka ciri khas masyarakat Jawa. Menika unggah-ungguh basa kapérang dados kalih menika ngambali malih. Nggih menika basa ngoko lan basa krama. Basa ngoko ugi kapérang dados kalih ngoko lugu lan ngoko alus. Ugi basa krama inggih menika krama lugu lan krama alus. Salajengipun menika wonten cacakanipun. Cacakanipun ngoko lugu inggih menika marang sapadha-padha lan wong tuwa marang anake. Salajengipun ngoko alus cacakanipun pasrawungan wong dewasa utawa wong tuwa kang wis kulina lan wong tuwa marang wong dewasa kang luwih dhuwur pangkate. Salajengipun krama lugu. Cacakanipun inggih menika bocah mbasakake awake dhewe marang wong tuwa. Ingkang pungkasan krama alus utawa krama inggil menika kangge wong tuwa ugi wong tuwa kang durung akrab. Nggih menika wau cacakanipun unggah-ungguh basa. Salajengipun wonten tuladha pacelaton wonten ing satunggaling kulawarga. Menika monggo dipun pirsani sareng-sareng. Kula badhe maosaken sawijining dina Pak Wiji sak kulawarga padha sarapan sadurunge budal nindakaken kewajiban. Sarapan diwiwiti kanthi ndonga bebarengan. Sakwise rampung sarapan, padha pamit-pamitan. Nur mangkat sekolah bareng Bu Wiji, dene Aini mbojang Pak Wiji. Bu Wiji, wis ya Pak, aku ndak mangkat sithik. Ayo Nur enggal pamit marang Bapak. Pak Wiji, yen sliramu arep tindakan saiki, becike awake dhewe pamit sisan karo Mbah Kakung. Mengko budal bebarengan. Lajeng Nur, Pak, kula nyuwun sangu. Salajengipun keparenga kula badhe bidhal sekolah. Ya, saiki tak paringi sangu. Kono, saiki ini uga pamit Ibu. Bu, kula nyuwun pangestu badhe bidhal sekolah. Yo, kono hati-hati. Kono Nur lan Aini pamit Mbah Kakung sisan. Nur banjur mlayu marangi Mbah Kakunge sing lagi makani pitik ing sanding dalemi. Nur lan Aini, Mbah Kakung, kula nyuwun pamit badhe bidhal sekolah. Mbah Kakung, yo, sing hati-hati. Walah, kok jebul saiki padha iso omongan kanthi unggah-ungguh sing apik. Mbah Marto mriksani wayahe karo ngundani kok.
Ya syukur putuku ora ilang jawane. Wilang-wilang bocah saiki gelem diajari unggah-ungguh Jawa. Pak Wiji lan Bu Wiji uga ora lali pamit marang Mbah Marto. Pareng Pak, kula kekalih badhe nyambut damel. Nggih menika kala wau tuladha pacelathon wonten ing satunggaling kulawarga saged dipunpriksani bilih kala wau Nur lan Aini menawi ngendika kaliyan bapak ibunipun lan simbah ngangge basa krama inggil. Menawi Bu Wiji lan Pak Wiji menika matur kaliyan putranipun menika ngangge basa ngoko. Nah menika tuladha sederhana wonten ing satunggaling kulawarga. Salajengipun menika wonten Gladen damel teks lisan. Menika panjenengan kula suwun ngintun wonten ing komentar ing ngandhap menika inggih menika setunggal panjenengan Gladen damel ukara teks lisan pamit badhe nggarap tugas wonten ing griyanipun kanca. Salajengipun nyuwun ngapunten kasep anggenipun wangsul amargi Jawa lan ingkang pungkasan nyuwun idin badhe studi wisata ing Bandung. Nah menika panjenengan sedaya saged ngintun wonten ing komentar. Menjang badhe kula koreksi. Salajengipun menika wonten tugas kelompok. Tugas kelompokipun menika saben kelompok cacahipun 3 siswa. Lajeng damel pacelathon bebas paling sekedhik setunggal halaman. Dipun kintun minggu ngajeng kemawon wonten ing WA group. Wonten ing minggu ngajeng ugi dipun praktekaken enjang mawi Google Meet. Insyaallah nggih. Menika kala wau tugasipun. Matur nuwun menawi badhe wonten ingkang nyuwun pirsa saged lumantar WA menika wonten nomoripun lajeng saged mawi email. Nggih, kala wau ingkang saged kula andharaken mugi saged nambah kawruh dhumateng panjenengan sedaya. Mbok menawi kathah kelapatan anggen kula matur, kula nyuwun agunging pangapunten. Sugeng pepanggihan wonten ing sanes wekdal kula cekapi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.